apa ya? Monggo Mbak Kadir. Ayo Dek, duet karo Kadir Preng Hapus. Asik. Susu sapi gede kaseate none maras esok lan sore Lungguh kursi jejer kowe katresnanku esak lawase murni murah kapi murni kaya tresnaku sejati yo bersama sarwana urip ning gunung datang sandrimo mangkane prasaja waton nyati sing ditresnani urip bakal tentrem ning ati sarwalas yo bersama Sarwa Laras midil saking Sikindoko Ayo wulne nyeket. Dire teko Rongkratno. Wul nyeket ayo. wis wayahe mas enggal mrene yo ndang cekelen iki gondelono anget-anget akeh matune mesti marem enak rasane apa iki Dek sing tak gondeli jejer kowe meres Aku manut kowe no. No, jono. susu sapi gede kaciate gonde marah esok lan sore lungguh kursi jejer kowe katresnanku esak lawase susu murni murah kapi murni kaya tresnaku sejati sembah nuwun Pak ayo Pak domane mas urip ning gunung tansah nrimo mangkane prasaja waton nyati sing ditresnani urip bakal tentrem ning ati Monggo Kamas Nopi 24 Agustus mangke kalajengaken selingkuh Mbah Karminto matur sebaik panuwun Kamas Fales
Tembang Tresno. Siap. Oh. Zuk. Kang Mas Pales, monggo Tembang Tresno katur kunjung dumateng panjenengan. Jaluk kumen tembang kangen kok Tembang Tresno. Ganti yuk. Milire
lali lo Mas Kentong sing digonggong pengen disayang. Nggih. Mbak Karminto selingkuh katur kunjuk dumateng panjenengan. Ayo, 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 ayo. Kan urip iki saben dina bojo ngrusak ati. Woe ngaren saupama bocah eling rikala semono otan katon riwis wanci ratri saiki nyatane Ya ya yo sumendang rat batatinku nanging nyawang nasibe anakku tak rewangi nyambut gawe esok mulai bengi saiki kowe kena tega angut jati apa wis pancen nasibku Pak Senun yen sliramu ninggalke awakku nanging aja tega karo gedhaanmu Indonesia sarwa laras ya Mas Kentong Kang Masugi Ponorogo punya sahabat-sahabat sing ngaturaken matur sembaing panuwun niki wong wedok dibagi sitok ning saderenge priyantun putri saking panjenenganipun Bapak Karminto wonten selingkuh dipun sambung saking juragan pentol wonten kangen bojo ya